Nalika itu angin wis adem, angine buanter banget. Artine diorak-arik kabeh karo angin itu. Jadi tentara kan ono sing masak, ono sing anu barang, guling kabeh, dapur umum kacau kabeh. Kemah-kemah ambrol, wendil-kendil ora ono sing tetep iku artine latukir guling kabeh. Guweni mobat mabit mati tapi wong ana geni sing dienggo masak mati kabeh. Mongko jumeneng sapa Abu Sufyan panglimane. Abu Sufyan iki panglimane. Pimpinan wong Quraisy. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Ihtimamuhu sallallahu alaihi wasallam bi ma'rifati halatil a'da wa adadihim wa istidadihim wa akhbarihim qabla liqa'ihim. Perhatiane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bi ma'rifati halatil a'da kelawan mengetahui kondisi musuh-musuh wa adadihim lan jumlahe a'da wastidadihim lan persiapane musuh-musuh wa akhbarihim lan berita-beritane a'da qabla liqa'ihim sadurunge ketemu a'da. Itu ya. Jadi memang pemimpin tenanan dalam hal militer itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam luar biasa juga. Ngerti musuh itu sadurunge menemui musuh dalam medan peperangan itu dipelajari dulu. Cari beritanya, dicari kondisinya kayak apa musuh itu, jumlahnya berapa, persiapan mereka apa, dan lain sebagainya. Tapi Ghazwati Badrin mongko iku ing dalem perang Badar misalnya. Aidon halimane ba'asa utusan sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam aliyan ing sahabat Ali misanan lan mantune wa Zubair lan sahabat Zubair bin Awam wa Sa'd bin Abi Waqqas lan Sa'ad bin Abi Waqqas. Ini tiga tokoh sahabat diutus fi nafarin ing dalam beberapa orang sekitar 3 sampai 10 nafar itu. Min ashabi saya sahabat-sahabate Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Diutus ila Ma'i Badrin. Maring Ma'i Badrin. Jadi yang kemarin disebut-sebut sebagai sumber oase barang itu. Jadi ada tempat yang ada airnya di padang pasir. Ini padang pasir itu ada yang namanya oase itu. Jadi tidak semua padang pasir itu gersang, tidak ada air sama sekali, tidak ada tempat-tempat air. Disebut oase. Di Badar juga ada itu. Di Badar itu ada. Waktu itu Kanjeng Nabi utusan Sayyidina Ali, Sayyidina Zubair, Sa'ad bin Abi Waqqas untuk ke Ma'i Badrin. Untuk apa? Yaltamisunal khabar. Untuk golek ya sahabat-sahabat mau
Sayyidina Ali CS lan nafar min ashabi mau golek al-khabara ing berita, informasi lahu kanggo Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sebagai komandan utusan buahnya untuk mencari informasi di Badar. Pawajadu mongko nemu sapa Sayyidina Ali CS sak nafar min ashabi juga nemu sukatan li Quraisyin. Pengangsu itu. Sing tukang ngangsu banyu ku apa pengangsu jenenge? Rajane apa jae? Tukang ngangsu. Tukang jadi ngambil air itu dibawa koyok ning kene cukup banyu ning kajar digorene ngono kuwi lho. Li Quraisyin kedue wong Quraisy. Jadi mereka mengambil air untuk orang-orang Quraisy, artinya orang-orang Mekah yang akan melawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'atu bi isnaini minhum mongko nekake sapa Sayyidina Ali CS bi isnaini kelawan dua orang minhum saking Sukot. Dua di antara pengangsu yang untuk orang Quraisy itu diambil dua. Disewano Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam maksudnya fa akhadha sallallahu alaihi wasallam yas'aluhuma. Fa akhadha muka kumandang sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yas'aluhuma. Dangung sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam huma ing isnaini minhum mau ditanya binafsi kelawan pribadine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Artinya ditanya sendiri ora kok utusan. Nek mau utusan untuk mencari informasi malah untuk uang. Orangnya orang Quraisy toh itu. Wong dia tukang ngangsune Quraisy. Ditanyai sendiri oleh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, iku yas'aluhuma binafsihi. Wa qala lahuma mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lahuma marang isnaini mau. Ahbirani an Quraisyin ngabarono sira loro ing ingsun an Quraisyin saking wong Quraisy anjae critakno informasikan tentang orang Quraisy. Qala matur ya isnaini minhum mau. Hum tai Quraisy hum wallahi wara hadzal katsib alladzi tara bil udwatil quswa. Mereka itu orang-orang Quraisy demi Allah itu ada di wara hadzal katsib. Ninggune mburine iki gundukan pasir. Alladzi tara kang ningali panjenengan bil udwatil quswa. Ana ing sisih yang terjauh. Jadi Udwatil Quswa ini gambarannya Badar itu lembah. Lembah yang sebelah sana yang lebih jauh dari Madinah. Ini Madinah, ini Badar, yang dekat pinggiran lembah Badar yang paling dekat Madinah ini Udwatul Dunya. Yang jauh sana itu Udwatul Quswa. Di sana itu nanti datangnya para tentaranya Abu Jahal barang itu, Quraisy itu dari sana.
ini ceritane iki pengangsu iki mau nalika didangu Kanjeng Nabi. Mereka itu di sana loh. Sudah bi udwatil quswa. Kala dangu sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, kamhum iku pira hum utawi mereka. Berapa jumlah mereka? Kala wong tukang ngangsu ae dari takoki pira? Jawab ya isnani minhum kasirun kathah. Mok kathah ngono to ae. Lha kathah iku pira? Kala men Kanjeng Nabi ndak terima mau dijawab kathah ngono ae. Kala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ma iddatuhum?" Iku pira iddatuhum? Utawi wilangane, jumlahe pira? Akeh iku pira jumlahe? Jumlahe wong Quraisy lho pira? Kala matur sapa isnani minhum mau. La nadri, mboten ngerti mboten ngitung kula. Biar gak ngitung. La nadri. Tetapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enggak kehilangan akal, enggak menyebutkan jumlah, enggak ngerti jumlah. Kanjeng Nabi dawuh. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, "Kam yanharuna kullayaumin." Ngono Kanjeng Nabi lihene. Pira yan haruna padha nyembelih ya wong Quraisy mau kula yaumin saben dinane nyembelih. Wedhus pira? Nggo mangan orang Arab itu makanan pokoknya ya daging ya. Daging terutama wedhus. Wedhus itu makanane wong Arab. Nyugoi wong tamu agung mesti nampan gedhe isine sego tengahe wedhus ngelimpung. Aku tau disuguhi wong 6. Wong 6 aku Kiai Sahal Allah yarham Kiai Sahal Allah yarham Kiai Abdurrahman Wahid Allah yarham Dr. Fahmi Abdullah Sarwani aku 6 terus karo bin Bas itu rajane Wahabi sing nyugoi ngampan gede tengah-tengahnya wedhus masyaallah wis mangan kaya nyambut gawe masih meleren barang mangan wedhus siji. Oh isih kalah. Nalika aku melok rombongane Raja Husin ke Yordan itu malah ora wedhus. Unta kuwedhi di dadi saben wong nggo piring karo pisau. Ngono. Pak gumune kok iso mateng. Nah, mulane Kanjeng Nabi itu ndang. Iku nek nyembelih saben dina nyembelih pira? Kala jawab sapa? Isnaini minhum mau. Yauman ing dalam satu hari kadang-kadang tisan songo wa yauman asron kadang 10. Sedinten menika kadang-kadang songo nyembelih niku, kadang-kadang sedasa. Oh, Kanjeng Nabi kaya ngepingno ngono ae. Wedhus siji wong pira. Maqala sallallahu alaihi wasallam kesimpulannya Kanjeng Nabi monggo dawuh sapa Kanjeng Nabi menyimpulkan al qaumu ma baina tis'imiatin wa alfin. Tai kaum iku antarane 900 sampai wa alfin 1000, sekitar 900 ribuan lah. Kalau memang setiap harinya nyembelih sampai 9-10. Itu cerdasnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mengetahui kondisi musuh, jumlah musuh itu. Informannya nggak ngerti jumlahnya lah, Kanjeng Nabi bisa perso dengan cara menanyakan mangane, mangane gitu.
Nek cara kene ya pirang kilo mana berase. Konangan. Sumakala monggo keri-keri dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lahuma marang isnaini minhum mau. Paman fihi min asrafi Quraisy. Monggo ta sapa fihi ing dalem Quraisy mau. Ing min asrafi Quraisyin saking tokoh-tokoh orang-orang mulianya Quraisy, tokoh-tokoh. Siapa aja tokoh-tokohnya Quraisy yang datang? Kola ya. Kola ana alipe apa gak? Ya iki gak ana alipe wek kowe. Wek mon alipe kola gitu. Ya sing ora ana iku kae alip. Sampeyan kok ngertos ya ngerti ae. Ku kiai gak ora. Wong lahuma kok jawabane kola itu piye? Lahuma ya kola. Jawabi sapa isnaini minhu mau. Nggih wonten Utbah bin Rabi'ah. Alis dereke wa Saibah bin Rabi'ah. Iki dulur-dulure Hindun. Hindun itu bojone Abu Sufyan. Mulane ketika dua saudaranya embekan bapake mati ning perang Badar, sumpah ora arep gelungan, ora arep ayub-ayuban, sadurunge ngemah-ngemah jantunge Hamzah. Mergo beritane sing mateni Hamzah. Wong tukang ngangsu iki mau jawabe wonten Utbah bin Rabi'ah, wonten Saibah bin Rabi'ah, wonten Abul Bukhtari bin Hisham, wa Hakim bin Khizam, wa Naufal bin Khuwailid. Wah iki tokoh kabeh. Wa Abu Jahlin lan Abu Jahal. Wa Umayyah bin Khalaf. Umayyah bin Khalaf iki bendarane Bilal sing nyiksa. Bilal ngantekan apa melocot di PP ning gone panasan terus dituku karo sahabat Abu Bakar Siddiq. Wa Nadhr bin Al-Haris hatta udda jama'atun sehingga diwilang apa jama'atun sekelompok orang min kubaraihim saking penggede-penggedene Quraisy. Fa aqbala Rasulullah mongko madhep sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ala nas ing atase wong-wong sahabat-sahabate. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Hadzi Makkah qad alqat ilaikum afladza kabidiha." Iki Mekah qad alqat teman-teman nibake ya Makkah ilaikum marang sira kabeh afladza kabidiha ing jantung hatinya Makkah. Artinya wis inti-intine wong Mekah kabeh tumplek-plek iki mergo dikai informasi mau ora trimo Rabi'ah, Saibah, Abu Jahal, Umayyah bin Khalaf tumplek-plek ning gone perang Badar itu.
Jadi asalnya Umayyah bin Khalaf itu menurut riwayat ora wani mangkat. Mergo tau diancam karo Kanjeng Nabi, pokoke kowe meroi matek. Jadi ra wani. Tapi terus diisin-isin karo Abu Jahal iku. Abu Jahal terus ngundang patayat-patayat. Ngono, silai rok iku. Umayyah bin Khalaf gak wani perang. Akhirnya mengangkat dengan berat hati. Kabeh ae. Jadi sing semangat mak Abu Jahal. Ya niku wedi ketir-ketir. Padahal 1000. Iku ning Ghazwatu Badri. Wa fi Ghazwati Hunain lan iku ing dalem perang Hunain. Wis tak kandhakno wingi perang Hunain itu perang setelah Fathu Makkah. Kosok wangsule perang Badar. Perang Badar itu kaum muslimin mau 300. Perang Hunain itu ribuan, puluhan ribu pasukan Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi dari sisi kemenangan perang Badar itu paling gemilang itu. 300 nglawan 1000. Tokoh-tokoh gede-gede iki matek kabeh. Abu Jahal termasuk Abu Jahal. Wa fi ghazwati Hunainin wa qabla an tadurul ma'rakah. Lan sadurunge campuh apa al-ma'rakatu peperangan. Wajah nujukake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wajah itu mengarahkan, nujukke iku mengarahkan. Abdullah bin Abi Hadrat Al-Aslami, yang sahabat Abdullah bin Abi Hadrat Al-Aslami diperintahkan wa amarahu lan perintah sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hu ing Abdullah bin Abi Hadrat diperintah ayat khula yen to mlebu ya Abdullah mahum sartane wong Quraisy, orang-orang yang kurang-kurang Hunain. Wa yuqimu tan mukim sapa Abdullah bin Abi Hadrat kata ya'lama sehingga weruh ngerti sapa Abdullah khabarahum ing beritane wong Hunain. Wa ya'tihi lan nekani sapa Abdullah bin Abi Hadrat ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bihi kelawan gawa khobar. Jadi dikirim dulu. Kan ceritakno bagaimana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu begitu perhatian terhadap kondisi musuh sadurunge perang itu. Jadi dikirim iki Abdullah. Nanti balik kowe critakno informasi tentang mereka. Pantolako mongko budalan sapa Abdullah bin Abi Hadrat. Padakhala mongko mlebu sapa Abdullah bin Abi Hadrat askarahum askar itu tempat kumpulane musuh ada. Kan mesti orang mau perang itu dia punya kubu, punya tempat kumpul dulu, membicarakan rencana, strategi sak piturute itu. Kumpulan mereka di suatu tempat itu namanya muaskar, askar itu. Ini Abdullah bin Abi Hadrat dikirim ke sana oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatafa mongko mubeng-mubeng sapa Abdullah bihim kelawan musuh mau. Waja'alan rawuh meneh
sapa Abdullah bi khabarihim kelawan beritane informasine musuh-musuh. Itu Kanjeng Nabi. Mereka apa ketahuan semua jumlahnya berapa, anunya perlengkapannya kayak apa karena diselidiki oleh Abdullah bin Hadrat yang kirim Kanjeng Nabi itu. Wa mimma sami'ahu min malikin aniku termasuk barang sami'ahu kang krungu ing ma min malikin saking Malik utawi annahu yaqulu li ashabi Inna Muhammadan lam yuqatil. Malik itu rajane ning sing arep diperangi nang Hunain itu. Ada yang mendengar dia ngomong ning gone bala-balane. Inna Muhammadan apa jenenge rujukno ning gone Abdullah juga boleh itu. Wa mimma iku setengah sanging barang sami'ahu sing mireng sapa Abdullah bin Abi Hadrat hu ing ma karena dia masuk ke askarnya orang-orang sana. Jadi dia ya ngrungokno ya melihat gitu. Di antara yang didengar itu pimpinannya itu ngucap ning gone Ashabi. Inna Muhammadan iku lam yuqatil qauman qattu. Sedune Muhammad memang bener ya. Inna Muhammadan sedune Muhammad iku lam yuqatil, ora tahu perang merangi kauman ing kaum qattu babar pisan. Qabla hadzil marrati sadurunge iki kesempatan hadzil marrah. Ya iki gak tahu perang, Muhammad gak tahu perang. Iki yang pertama. Sadurunge iki sadurunge hadzal marrah iki ambalan iku durung tahu. Lho, perang barang ning gone anu sire. Tahu perang ning gone Badar barang ya. Wa inna makana iku jarene pimpinane mereka itu. Wa inna makana angin pestine ana sapa Muhammad iku yalqa. Mau ketemu sapa Muhammad kauman ing kaum aghmaron. Kaum sing enggak berpengalaman. Aghmaron iku ora pengalaman. Ketemu kaum sing enggak pengalaman, la ilma lahum bil harbi, sing ora duwe pengetahuan lahum kedue kauman bil harbi kelawan perang. Mulane fayadharu alaihim. Mongko menang ya Muhammad alaihim ing atase kaum. Sing dilawan kaum sing enggak pengalaman belas, enggak tahu perang belas dilawan. Mulane menang dekne. Fa idza kana sahar mongko tatkalane tinemu apa sahar waktu sahur ngadepno subuh ngono kae. Pasufu mawasyakum mongko barisno sira kabeh mawasyakum ing ternak-ternak ira kabeh wanisaakum lan bojo-bojo ira kabeh wa abnaakum lan anak-anak ira kabeh min waraikum saka sak nggurine ira kabeh. Dadi pasukan ing depan nggurine iki bojo-bojone ternak-ternake digawa kabeh. Suma sufu vakum. Mongko keri-keri baris sira kabeh sufu vakum kelawan baris sira kabeh yang biasa ning menghadapi musuh. Sumata kunu mongko dadi apa alhamalatu alhamala atau hamla penyerangan mingkum sangi sira kabeh. Waksiru jufuna suyufikum lan mecao sira kabeh rusakkan dirusak. Jufuna suyufikum nek bahasa Indonesianya aku ngerti, cara Jawane apa iku? Sarung-sarungnya pedang apa? Iki pedang dilebokno serut, iki Orang
Marongko ya. Ya pokoke iku maksude. Rangka apa ya? Ya iso mesti ya mesti ngerti nih bangsa rangka keris barang ngono iku ya ngerti dia. Rangka. Oh, iku dipecahi. Patalaqaunahu mongko padha metuki wong-wong mau ing apa iki rujuke kok hu ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rujuke ning Kanjeng Nabi sing dilawan bi isrina alfi saifin kelawan 20.000 pedang maksuratil jufun sing pecah apa sarunge prangkane. Dadi ora ana sing terus dadak ameh dadak ngunus barang ngono ora ana wis dipecah kon wis kabeh unusan kabeh maksude iku. 20.000 pasukannya mereka itu pedangnya wis ora ning gone mergo iki dipecah wis. Dadak isih ana prangkane dadak ngene barang ya nek gak apa rada angel kan ana iku sing suwen pecahe iku ben langsung perang ngono maksude iku ngono. Jadi menghadapi Kanjeng Nabi itu dengan 20.000 pedang yang rusakane pecah dipecah apa nih warangkane kemang. Faksiru jufuna suyufikum fatalaqaunahu bi isrina alfi suyufin maksuratil kufun. Wahmilu hamlata rajulin wahid nyerango sira kabeh. Berarti talaqaunahu mau sira kabeh. Jadi saya omongane pimpinane mau. Ya, rusakan kabeh iku. Perangka-perangkane pedang-pedang niku. Terus engko hadapi Muhammad nganggo pedang-pedang sing tanpa perangka. Mahmilu lan nyerbu sira hamlata rajulin wahid serempak maksudnya dengan serbuan seorang wong lanang siji. Artinya itu serempak ora kok siji-siji. Bariki gak rajulin wahid. Serempak maksudnya. Wa lamu lan ngerti sira kabeh ing annal ghalabata sedune kemenangan iku liman kanggo wong hamala awalan sing nyerang ya man awalan yang pertama. Serbu dhisik. Fa aqbala Abdullah hatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mongko madhep sapa Abdullah bin Abi Hadrat tadi itu yang diutus Kanjeng Nabi hatta sehingga sowan ya Abdullah Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu mongko ngabari sapa Abdullah hu ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ngabari al khabara ing khabare musuh ini mang. Ikut di dalam perang Hunain. Jadi itu wis dadi apa jenenge tabiate Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kalau mau menghadapi musuh itu dicari dulu informasi dari musuh itu kondisinya kayak apa, perlengkapannya kayak apa, jumlahnya berapa. Ini perang Badar malah beliau sendiri sama sahabat Abu Bakar yang melihat berita-beritanya. Ini perang Hunain juga. Wa fi yaumil ahzab juga. Ini sakandakna perang Ahzab itu perang melawan berbagai partai. Ahzab itu jamaah hizb, partai-partai. Ono partai Quraisy, ono partai Ghatafan, ono Bani Quraidah dan sekitarnya banyak lah.
yang bergabung karo Abu Sufyan untuk nyerang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengar informasi itu, Kanjeng Nabi dikai saran karo Salman Al-Farisi itu untuk menggali parit yang kira-kira nanti musuh dari sana kene dipageri kanggo parit jogangan alam sehingga juaran ra iso mencolot rene. Makanya juga perang Ahzab disebut perang Khandaq. Khandaq itu parit itu. Wa fi yaumil Ahzab ing dalam perang Ahzab arsala utusan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Khuzaifah ta ing sahabat Khuzaifah Al-Yamani liyaktashifa khabaral a'da kanggo menyingkapkan khabaral a'da ing informasine musuh-musuh. Waqat tahaddatsa lan teman-teman cerita dhewe sapa Khuzaifah. Takhaddasa Khuzaifah binafsi kelawan awak dhewe Khuzaifah. Jadi yang diutus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sahabat Khuzaifah. Sahabat Khuzaifah cerita sendiri. Cerita bagaimana antil kal muhimmah te ing mengkono-mengkono tugas al khatirati sing berbahaya alati koma sing jumenengi sapa Hudzaifah biya kelawan lati muhimmah al khatirah. Pakola mongko ngendika sapa Hudzaifah, kuna biyen itu kita maksudnya sahabat-sahabat ma'a Rasulillah sartane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bil Khandaq, ana ing Khandaq. Itu tadi yang saya ceritakan, parit yang digali untuk menghadapi musuh itu. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, man rajulun yaqumu wa yanzuru lana ma fa'alal qaum summa yarji. Man iku sapa? Rajulun ta'i wong yakumu sing gelem jumenengi melaksanakan wayanzuru mongko ningali ya rajul lana untuk kita. Artinya nanti dikabarkan kepada kami. Rajulun yakumu wayanzuru lana ma fa'ala ing barang fa'ala kang nindakake sapa al kaum maksudnya musuh. Siapa yang mau untuk melaksanakan tugas melihat kondisi musuh sumayar siu monggo kali-kali balik aja ning kono ae pokoke balik engko. Iki bak apa ya iki? Hah? Ya sutu berarti nyaratake sapa lahu marang man utawa Hudzaifah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyaratake ar-raj'ah ing bali. Nah iku sing rada berat itu. Jadi sapa sing gelem melaksanakan ini, melihat kondisinya musuh, kemudian kembali untuk menceritakan itu. As'alullah, aku nyuwunke sapa ingsun Allah ing Gusti Allah Ta'ala ayakuna ing yen to ana ya rajul rafiki kanca ingsun fil jannati ing dalem swarga. Wah bang-bangane ndak main-main. Engko bareng-bareng karo Kanjeng Rasul niku aneh.
Tapi karena kondisinya famaqama rajulun minal qaum. Ora sing ngadeg jumeneng padahal bang-bangane iku ning swarga mek Kanjeng Nabi. Enggak ada seorang pun minal qaum saking kaum. Kenapa? Min siddatil khauf. Saking buangete khawatir wasiddatil ju wasiddatil bard. Lan bangete lesu buangete bayangno mereka itu selama ini bekerja untuk bikin parit. Bikin parit. Nih riwayat penggalian parit itu nanti ana sing sahabat sing memperhatikan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakit banget. Kanjeng Nabi melok nggo wadung. Lah parit itu sekira jaran ora iso melompat. Jadi sama bayangna berapa meter itu. Kedalamannya berapa, lebarnya berapa. Bar ngono iku musuh yang banyak itu dari berbagai hizib itu, berbagai partai itu datangnya pas musim dingin. Wademe ora karuan. Kondisi nih bala-balane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis apa jenenge kelaparan gak karu-karuan. Lah wong modele wong biyen iku ora kaya zaman saiki. Zaman saiki iku mangan kan persiapan mangan kanggo anak putu, pitung turunan iku. Ning kono mangan iku tek plung. Hari cari makan. Besok golek neh. Besok golek neh kayak manuk ngono. Bah itu enggak ada kesempatan golek makan. Wong nyambut gawe kabeh. Lesu kabeh. Musim dingin. Musim dingin ora kaya ning kene musim hujan ngono gak. Musim hujan kene isih anget. Musim dingin itu Masya Allah. Wangine ya dingin, ane dingin. Dan suasana mencekam. Karena orang bisa tahu musuhnya itu luar biasa banyak. Di sini yang diharapkan untuk ngalang-alangi mau itu mau. Jogangan bikinan mereka itu. Nah terus Kanjeng Nabi ndhawuhi supaya ana sing rono. Rono golek kabar engko terus balik rene neh ngabari kondisine kok. Gak ono sing nyauri, meneng kabeh gak ono. Nah, piye kondisi kaya ngono? Falam malam yakum akadun gak ono sing ngadeg blas. Berarti iki ono sahabat Umar barang sahabat Ali, ya ora wis wegah. Iki wong adem ngene kongkon rono. Kan durung enek PLN barang dadi. Iso mbok bayangno weteng dedet musim dingin. Wangine kenceng do lesu kabeh. Dadi gak ana sing ngadeg. Walam malam yakum ahadun, mongko bareng ora ana sing ngadeg, apa akadun wong suwiji. Daani. Jadi kalau sing ngadeg terus Kanjeng Nabi terus perintah ngono ae jane terus nimbali ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Udzaifah kalau sing ngadeg wis saiki. Ya falam yakun libudun mongko ora ana likuduwi ingsun apa budun dalan minal qiyami saking ngadeg khinadaani nalikane nimbali sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ingsun. Ya piye wong ditimbali Kanjeng Nabi. Jadi nek ditawani ngono aku ya mau. Tapi ya ditimbali ya kudu moro. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ya Hudzaifah. Ya Hudzaifah tu he Hudzaifah idhab. Ayo pangkat kowe.
Fathul mongko mlebu sira fil qaumi dalam kaum musuh itu. Pandur mongko ningalana perhatikan pandur mongko ningalana sira madza yasnaun ing apa yasnauna padha gawe ya kaum. Wala tughdisanna syai'an lan aja gawe tenan sira syai'an ing apa-apa kata taktina sehingga nekani sira ing ingsun. Keada apapun jangan melakukan apa-apa. Nah, itu kanjeng Nabi itu betul-betul pemimpin militer juga. Diutus anak buahnya melihat musuh kondisinya musuh, tapi tidak boleh melakukan sesuatu. Malah nganggo tauhid la tughdisanna syai'an. Jangan melakukan apa-apa sebelum lapor niku ini Kanjeng Rasul. Yang militer kan ngono gak oleh itu. Kowe dadi prajurit terus sak karep dhewe, terus nembaki dhewe ngono gak ya kudu panglimane sing perintahse instruksi. Tembak. Gak dikongkon kok nembak wae iso dikuaploki mbek komandan kowe. Iki Kanjeng Nabi peso ndawuhi Hudzaifah kowe mangkat selidiki tentang musuh, tapi jangan berbuat apa-apa sebelum kamu datang lagi ngabari. Kala ngendika sapa Hudzaifah, fadhabtu. Jadi ini kisah dari pelaku sejarah itu sendiri. Yang cerita Hudzaifah bukan orang lain. Hudzaifahnya sendiri yang diutus ya Hudzaifah, yang cerita ya Hudzaifah. Jadi dari orang pertama kamu itu. Padahaptu mongko berangkat sapa ingsun padakhaltu mongko mlebu sapa ingsun fil qaum dalam musuh. Wah iku nek ana PLN barang ya wis ora iso utawa ana sentolop barang kan. Oh. Karena gelap gulita ya iso. Warihu wa junudullahi taf'alu bihim ma taf'al. Oh itu. Warihu tawi angin wa junudullahi lan pasukan-pasukane Gusti Allah taala iku taf'alu melakukan ya rihu wa junudullah bihim kelawan kaum ma ing barang taf'alu sing melakukan ya rih wa junudullah. Nanti gak iso digambarno. Pokoke taf'alu ma taf'alu. Jadi nalika itu angin wis adem, angine buanter banget. Wong ana malaikate barang lah. Iku menerpa musuh-musuh. La tukiru sing ora netepake yarih wa junudullah lahum kanggo kaum ora netepake kidron ing kendil wala naron lan ora geni wala binaan lan ora bangunan apa ae. Artine diorak-arik kabeh karo angin itu. Jadi tentara kan ono sing masak, ono sing anu barang, guling kabeh, dapur umum kacau kabeh. Kemah-kemah ambrol. Wendil-kendil ora ono sing tetep iku artine latukir guling kabeh. Guweni mobat mabit mati tapi wong ana geni sing dienggo masak mati kabeh. Pakoma Abu Sufyan. Mongko jumeneng sapa Abu Sufyan panglimane. Abu Sufyan iki panglimane. Pimpinan wong Quraisy. Faqala mongko ngucap sapa Abu Sufyan ya maksara Quraisy. Wong-wong Quraisy liandzur mruun supaya ningali sapa seorang man ing wong maniku sapa supaya ningali sapa imruun wong man ing iku sapa jali suhu utawi kanca lenggahe imruun. Artinya setiap orang supaya lihat siapa yang di sampingmu itu siapa gitu loh. Wong peteng dedet angin ini banter.
Saking megilan dhewe itu ngono, guys. Ini panglimane menginstruksikan supaya masing-masing melihat kawan duduknya siapa. Jalis itu kawan duduk. Sampingnya siapa? Itu instruksine Panglima Abu Sufyan. Kala Hudzaifah, cerita sapa sahabat Hudzaifah sing diutus Kanjeng Nabi mau. Fa akhadtu mongko nyekel sapa ingsun, nyandak sapa ingsun biadir rajul. Peteng-peteng terus tak cekel tangane napa. Biadir rajuli kelawan tangane wong alladzi kana ila jambi kang ana ya ladzi ana iku ila jambi marang sisihku. Ana wong lanang sisihku tak cekel tangane. Pakultu. Kok takon sapa ingsun? Man anta? Iku sapa? Anta kowe sapa? Kala jawab sapa rajul, aku Fulan bin Fulan. Mergo gak ketok wong, weteng dedet. Mulane panglimane muni pokoke kudu ngerti sapa sing ning sandhi iku. Sumakala Abu Sufyan moko keri-keri ngucap sapa Abu Sufyan, ya masyara Quraisyin, wong-wong Quraisy, innakum sak temene sira kabeh wallahi demi Allah, ma asbahtum bidari muqam. Ora isu-isuan sira kabeh, ora isu-isuan iku bidari muqamin ana ing wilayah menetap. Gak iso ning kene menetap ning kene ora iso. Ra iso. Kaya ngene angine kaya ngene. Kondisine kaya ngene. Walaqad halakal qura wal khuf. An teman-teman do mati. Apa al-qura? Al-qura itu jaran. Wal khuf itu unta. Wa ahlafatna lan nulayani ing kita sapa Banu Quraidzah. Banu Quraidzah jarine arep melok ternyata ora. Wa balaghana anhum alladzina qra lan sampai ing kita anhum tentang Bani Quraidzah apa alladzina krahu sesuatu yang tidak menyenangkan. Artinya Bani Quraidzah ternyata balik ilat. Aku dengar mereka itu sudah belinjani kesepakatan. Walaqina lan ketemu kita min siddatir rihi nyatane buangete angin iki kita nemu ing barang tarau nakang ningali sira. Angin kayak begini gedene. Matat mainu ora anteng lanang kanggo kita apa kidrun kendil nggo masak ora iso tengok-tengok ngumplang terus saya ngumplang terus ketera angin. Iso digo masaki piye. Wala takumulan ora iso jumeneng lanang kanggo kita apa narun geni. Ame dadek geni piye. Menggo masak kendile jomplang gak iso. Gak iso ngadeg kendile. Genine ya gak iso murup-murup. Terangin terus ae. Dadi ora iso masak terus arep lha apa kene. Wala yastamsiku lana bina lan ora ana sing tetep kokoh lana kau kita apa binaun bangunan kemah yo mumbul-mumbul an wis gak iso partahilu berangkat ae budal balik-balik Pak ini mongko sedune ingsun iku murtahilun iku budalan. Jadi ngerti ya aku Zaifai roh iku.
apa jenenge kondisi itu termasuk kondisine panglimane Abu Sufyan iki kaya wong weden dhewe umpamane iki wangi nek buanter ngene kendil gak iso ngadeg geni gak iso diurupno kemah kudu ucul ae iki terus piye wis ayo wis cabut aku ame cabut Pak ini murtahiyun Tumangka mangka keri-keri jumeneng ya Abu Sufyan ila jamalihi marang ontane Abu Sufyan wa huwa kalitai jamaluhu iku makulun isih cancangan isih cancangan langsung diparani pajala alaihi mongko numpaki sapa Abu Sufyan alaihi ing atase jamal sing isih cancangan sumadara bau saking panike sumadara bau mongko mukul sapa Abu Sufyan hu ing jamale pawasa babi ala salasin monggo mencolot ya jamaluhu bihi kelawan Abu Sufyan ala salasin ing atase sikil telu wong sikile siji cancangan isih dicancang saking panike ndekne ora ngopeni dicancang diuculi sik barang apa ora langsung dicemplo blah ya mok sikil telu sitoke isih cancangan fa wallahi maka demi Allah ma atlaqa iqalahu illa wa huwa qaimun ma atlaqa ora ngudari ora nguculi sapa Abu Sufyan iqalahu ing cancangane jamaluhu illa wa huwa qaimun kejaba wa ta jamalu qaimun ngadeg walau la ahada lamun kok ora janjeni sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilayya marang ingsun Allah tuhadisu apa tuhadisu ya Allah tuhadisa syai'an ing yen to ora gawe sira syai'an ing apa-apa iki hikayah saka wasiate Kanjeng Nabi Allah tuhadisa syai'an malah redaksi sing mau tuhdisanna syai'an nek ndelok kata tak tiani sehingga nekani sira ing ingsun aku nek gak dipeseni Kanjeng Nabi kowe aja melakukan apa-apa sebelum kamu mendatangi saya Kanjeng Nabi kok umpamane ora wis janji ngono mbek Kanjeng Nabi lakotal tuh yakti mateni sapa ingsun ning Abu Sufyan bisa min kelawan jemparing long ini dalam kondisi panik dan ngono mau numpak unta mau sikil telu kono ribut dene nguculi piye iku kan sasaran empuk iku jane sayange wis kadung dijanji Kanjeng Nabi ora entuk melakukan apapun sebelum lapor Kanjeng Nabi qala Hudzaifatu wallahu a'lam.